ketuang. Kok ketuangan pania lo? Hmm? Ketua reok, ketua reok suran gini po. Iya, yang anu ke pelajaran itu jenjong jeboni gulungan ngono lho. Gulungan kuwi apa, Dik? Gulungan kuwi ya PKI PKI biyen. Anu kuwi terus digarot, gan ora nyapopo. Alah, digarot. Ngejak aku bareng ki sing dijak sapa? Sing ngejak sapa? Ya anu, lho koyo oleh kumpulane. Moro tuaku kuwi. Anu bae. Mbah Saiun kuwi. Arek moro tuane piye to lah iya. Iya bener e, Dik. Iya bener e. Iya, Mbah Saiun kuwi. Anu, kakeknya tok katut yo anggo. Yang katut yo ngasih budget dong. Anu, Le. Lawang mung kuwi. Yo ana men golek no bulan iki. Lorokno pengancing nek pokoke meling. Kuwi lorok lah. Kacung mawon mah. Anu to le. Golek iki. Yo kondo yo nyawa nggih. Ngoten to. Mak, mak sampean. Lah e sing dipatosi nyawa nggih anu kula suka nang tas duweke iki duwene nyawa iki kula nyawa aku iki jaman ketok iki ngejak yang kumpulan yang anu yang terhancang barangnya aku lah nggih aku ya syukur nggih kok. Lah mbahku mbiyen nek jukuk nang endi de nang wis nang omah nang kene apa cek nang alas kono. Omah nang kene. Iya sing nggon aku tak nggon iki. Iya. Engko nggon niku. Heeh. Kuwi ya apa de nek jukuk mbiyen? Aku ki anu yang alas jam 7 esuk. Jam 7 esuk sampean nang alas kono. Iya. Kayak wong anu ki kumpulane de. Yo kakak aku IP warang kuwi set Mbah Saiun dijumu set anu ke kakak aku nganten ke ini anu tadi aku ke tulungan nak aku. Kok wonge anu sing mbahku iki ngomong ning sampean kon delik nih. Iya anu. Kakang aku nganten kuwi. Oh sing kakangane anu sampean kakangan IP iki nggih. Iya mriko kon delik nih. Iya lanjut iki dhisik dhewe. Heeh. Wong ana jati kono. Kek kon delik ning endi iki nggih? Karepe. Kon delik ning wis ngendi? Kon sakit kula anu delik ni kula gak nerong enten jero pring ngoten mawon akhire sampean dik tenan yo ora kan iki ngeten kula sampean nopo anu lah ini putunya ini guys iki lur putune Mbah Kirin dada jenenge Jaslyn Jaslyn ya kok putu Buyut. Putune iki, putu. Saya putunya. Putune Mbah Kirin iki, Lur. Iya. Kayak terus sing anu mbahku mbiyen ki njukuke jam 7 esuk. Iya. Iki. Lah njukuk ditumpakne trek apa iki? Ya mlaku. Mlaku digong ning langsung digong ning jetis ke yang ngono. Enggak, nang endi? Jet rat orang bengi bapia bapia rata layak anu we. Orang yang tiang ini ada nih sekarang nanti dia gandu karena cerdeng menurut saya oh darang gandu kono ngeduan anu iya rara sendi ya dia dulu aku juga pengen rono jadi pengen gulain gore bekas imbian kono marai yo wis mati sing nggone. Mbah cemplu anu-anu. Apa to?
daerah pokoknya sekitar di desa daerah Gandu. Sembung. Oh, daerah Sembung. Kota. Sembung ki mlok Gandu to. Heeh, kok tak takok-takokne wong anu Gandu kono. Mbok menawa lek ketemu tilake Bekasi mbiyen ngendi ngono. Setren, ana setren. Nek anu de, sing mbahku jenenge kan mbahku ke Mbah Saiun. Nek kuwi ki asal usule wong saka ngendi ngene. Sopo? Mbahku, Mbah Saiun. Kan uduk wong Suren ngene jarene. Wong anu Gandu sulur kono. Wagiman jenenge anu makne. Mbah Saiun iki wagiman jenenge. Kayak pawak-pawakane mbahku mbiyen ki piye anu de? Kan aku kan raro. Cara pawak-pawakane no piye model-model wonge? Model wonge cilik dhuwur ngono. Cilik dhuwur ngono. Ireng ngono. Nek dhuure-dhuure sak aku de. Iya. Cilik ngono. Wong Hati harus nang kakang aku nganten ki ya anu to Kang. Wis butuhe aku ya ndungakne selamat. Damenmu ya gek gawanen bali. Heeh. Tatanan tanen bali. Lah teko kono ya anu. Ya terus damen dibrukne ya terus ditampani dijak terus dikecek digawa. Digawa. Heeh. Mbahku mbiyen yo langsung digawa ngulon ngene, Mbah. Iya. Mulane gak ngerti-ngertine wis ora enengne wong-wong kene ngertine pirang dina iki. Ah, bar ngono to dikabari. Iya, Mas. Ana sing ngabari kok kono iki yo, ngono kuwi. Iya, Mbah Saiun wis dipateni nang nggak nang endi kubure temanu nang bonggol. Nang bonggol apa dicerene itu pringle tak tengeri watu ngono nang daerah Gandu ngono. Iya anu Sembung karan Sembung. Oh desa Sembung ya Sembung. Iya nek kan melu Gandu to. Iya melu Gandu melu Sembung. Iya desa Sembung berarti kuburane sik nang kono de ya. Berarti wis ya. Ara-arae kono ngono ya. Wis pokoke nang bugol pring ngono jarene. Jadi aku ki anu golek-golek iki sok sampean ya sik wis pernah golek irono sak bar kejadian. Ya oke jaman geger lho. Urung wani golek irono. Ora temu. Sing liyane sing akeh sing anu ngendi jembatan Jedes ke yang. Sing akeh ki ya kelang kuwi. Tapi kok mbahku iso di dewek nih mbah anu di ya kok ora tiwor nih cing neng kiyang kono ngono kok dewi nunggone iki ya aku jule ya seje oh sing tukang algojone di dewi iya sing kakang aku nganten kuwi neng kuburane anu iki lho kulon kapunan anu Demoro kuwi kuburane di jenenge kuwi Demoro Kulon Kapunan Demoro tujuane. Yen tengah sawah. Iya. Kuwi digawarono. Iya dipateni ke ning di pateni ning kono ke loro bature. Tukang. Wong tukang nang baro ngopo piye ngono kuwi. Aku cet moro rono. Delok anu le wong gontar anu le tak pernah ne tak tata apik nggon-nggonane nggih mpun aku ya kon bicarane wis di wis dikeki tenger iya wis tak tata apik ngene ya sekolah anu ngono nggih mpun patu ya ngono kuwi. Kuwi pas anu jenate Mbah Saiun mbahku iki pas anu pakku arah umur piro dhe? Bayi jane. Saanake Irma Reni cilik. Piro ya ora? Wis tak anu lho. Pak. Pakmu wis cetas lajak jogetnya.
Wis gedene wis gedhe pisan ya. Wis njoget ben gurok-gurok nangis gurok-gurok. Mumpung njoget kak joget ning omahku nuwarange lho. Matungi. Iki kumpulan kurang banter. Aneng ana jati barang iki. Ora. Aku iki ya ora ngene. Sing mbah kuwi mang. Iya, ora ro. Ora. Kayak wingi kumpulan apa de jaman biyen. Iya. Jung gawe gulungan ya. Benung partai-partai itu sapa sing kaya kan wong desa ora ro apa-apa kudu kur manut ngono to diundang to ngono iki yo sing anu ya aneh seperti yo mandor penting barang sapa ono jati kono sapa jam-jam tok jam lampua wis ora tau hubungan balakane kok kersane ngalah mbah kuwi kok ya melu titikon kelumpukan ya melu lagi yo tarian bareng anu le tarian aku lek ku genahne lek tarian tak tekon iki anu dulurku wedok kok kelumpukan yang ngono jati bareng iki apa yo nganeng ne tarian ngono yo aku yo ngono yo nganeng ne gaplek tarian ki yo tariane gaplek yo gaplek barang ninggian ora duit ora nduwe duit yo mbiyen bohong yo gaplek barang le yo mbah Romo ibu aneng wono jati wono jati ki yo di anu Mbah Romo ya di perintahi terus kelumpuan kok ora nyeneng ini pamong ya baru menurutkan kudukan kue jenate Mbah Romo alah orang lanceng kelumpuan kata ngasuk kanu kaya zaman dek bian aku raro kota kadu ini jadi kulian zaman abangan sing zaman abangan iya aku sih jeneh ya dia ya cak urungnya aku cak zaman abangan cak urungnya mbakku ninggal ya ini lah cek kanu dulu abangan ini Mbah muwe ning pasir ngono. Ning jaman abangan. Iya, ning alas kono manggone mbiyen. Ya nulungi ngomongi Pak Gandum barang. Abangan menang. Jumuk wong anu kono sapa Juki Namrin kuwi di patani nang katikan ngono nang kebulan katikan terus anu perkara Yai Bungkal terus ditembak tentara berondong tentara ora oleh patin-patinan ngono kuwi wis karek Yai Bungkal terus ngabari yang Bunda Markun rono lek Juki karo Namrin di Soreneng Soreneng lek sing mbahku mbiyen anu ganduwe tengerane lek ngabari mbiyen ning Sorbring dhe ya. Kira-kira bringe kacek iki isik tadi ya. Iya, mesine isik tadi lek bring ya. Iki wong ning setren ya. Anu ke
Pokoknya ini sampai sembung gandu ini ya. Iya, macam ini anu ke. Bah. Cempu ke dulur lanang karo. Bah salon tapi si cimak. Aku ini ya ndak ngerti. Pokoknya ini sorpring no. Ada darah sembung kan no. Iya, ada sorpring boleh. Ya tepat tengeri watu mulai. Lek pringe mesti sik isik dhe lek pringe. Dadi ngene. Lek pringe dadi. Dadi kan putu-putune ki ben ronggone. Lek ora tak gawe video ngene kan ora bakal roh wingi.